yang nonton malam hari ini. Hadirin, tiba saatnya Anda malam hari ini akan menyaksikan puncak acara Lentera Karya Baru, yaitu acara cerita memenuhi permintaan dari Bapak Subar selaku Ketua Panitia Ruatan Dusun bersama anggotanya. Lentera Karya Baru malam hari ini harus memintaskan sebuah cerita dengan judulnya Pendekar Jolo Tundo Tingkat Babak Pertama. Sami jeneng wong takon bare awakmu kabeh jawaben opo kok gak nyambut kae mogok lan nyambut kae nang ngale pabrik kula ana ing Mojoagung ngomong gak ana siji loro sing ngongkon aku gak le nyambut kae dino arek sel raja iki mapan kebenaran iki mangecene kanca-kanca kate leren nyambut gawe terus gak ono sing mati ngono lho kan. Aja kuwatir. Nek ono apa ae. Dimo tanggung jawab. Oh iya wis aku tak tinggal ya. Nyambut gawe kon kok enak-enakan rempon denguk-denguk. Senajan aku denguk-denguk kate lapo. Lah kamari mari pabrik iki. Aku ya wis saras-sarasen. Lah lapo kasarasen? Sopo sing ngomong kon? Wis tak niati tak ajati mari kanca-kanca enjeni bikin leren. Ono mana sing kuwati jeneng iki? Sopo? Himo. Himo. Areni. Lho, arek sing watu. Sing watu. Ngomong ki temen kon. Ayo nyambut gawe. Allah. Kagel nyambut gawe. Melawan bareng cedekmu. Wah.
dipercaya Ndara Landa ngawasi bangun pabrik tebu ana ngojo aku. Nek kene pabrik gula iki gak mari-mari, Tru. Awakmu karo iki jelas dipaido, Tru. Wis gak kurang-kurang aku ngawasi. Ngomong karo Mandor Mitra terus awakmu sekarang le teko melayu-melayu ngono apa omongane kok Gus ketiwasan dinane iki Gus awakmu ngomong ketiwasan ketiwasan apa ayo ngomong wong bangun pabrik iku Gus ya gak mari-mari lha sebab apa lho riko karo lentrene supaya pergane ana pepangan. Orang sing ngalang-alangi ngokok gak denyam jahe iku ana sapa lho Gimo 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 arek ndi Solarjo Solarjo sing diomong gardu bener oh he dadi gawe pabrik gula ana Mojo Agung iki penduduk mokong gara-gara ana sing mandekani Dimo arek Silorejo. Dimo arek Silorejo. Nek ngono saiki awakmu bali nanggone Mojo Agung. Awas-awas ana kabeh penduduk sing ana Mojo Agung. Ya. Kare selamat tadi. Ya. Gak banyak. Lah nek diterusno ngene. Pabrik kula Mojo Agung gak marmat. Sebabe apa? Nek delok omongane arek loro iki mang gak ono sing dadi pepalange awak dhewe. Lah. Lah mulo dina iki sing jenenge dalan kudu ndoleki arek sing jenenge Gimo. Loh, iya. Aku bareng diomongi karo tenteng-tenteng nek pabrik kula iki ono sing gak seneng. Ono sing mandekani arek sing jenenge Dimo. Mula dina iki awakmu karo aku ayo golek arek jenenge Dimo. Ngono ta? Nek iso dipetung sarana api, gak nek ayo dipateni. Sik. Aku iki tau roh awakmu. Tapi aku setengah panggling. Nek gak salah awakmu sing jenenge Dimo Dimo ya awakmu. Panjen aku dino. Tro. Nek ngono dina iki kapan kebenaran, Tro? Gak usah ndoleki Dimo nang ado-ado panjen. Dimo wis teko dhewe. Gak diundang teko dhewe. Kandhane ono. Dimo, apa bener awakmu sing dadi pepalangku? Gak salah. Lah sebab apa? Sebab aku gak terima. Gak nerima mana? Londo gawe pabrik kula ana ing daerah Mojo Agung. Iki akeh penduduk sing nyambut gawe tanpa bayaran. Nek salah diajar kaya rada kaya iku sing gak ngono. Gimo. Kon wani dadi pepalangku. Kapitalmu apa? Bandamu apa? Wis tak niati tak kajab. Mitra Sastro. Ya. Dupeh awakmu saiki diangkat dadi mandor karo Londo. Ya. Terus awakmu gawe sak karep dhewe. Sing sakmestine awakmu sekarang iki tancam dilani penduduk-penduduk sing nyambut gawe ana ing pabrik gula ana ing Mojo Agung. Oh, ya. Aku saiki melok ngomong karo awakmu, Mo. Iya, ngomong. Aku meratakan jawaban sing jujur. Tak jawab. Wong urip ana alam dunya sing didoleki iki apa, Mo? Enak lan kepenak. Enak lan kepenak. Terus saiki aku ngomong.
apa awakmu urip iki gak kepingin ngrasakno urip enak ana dunya? Heh, kabeh manungsa urip ndo alam dunya iki kepingin urip enak lan kepenak. Kula sok iku mau. Dina iki awakmu nganyuta karo aku. Ayo nyambut gawe bebarengan karo aku karo wong-wonge Londo. Ojo mandegan ya awakmu. Lah nek gelem aku lak enak dapuramu. Omonganmu titik nek tak rungok-rungokno kaya-kaya sinodo gonteng penetes jagrone batinku mau. Nek wis kon ketusuk perasaanmu kate lapo karo timo. Nek ngono aku alus iso. Aku kasar iso. Kosok balen. Masih aku alus iso kasar kok iso. Sama sini ngono. Nek ngono awakmu gak kepengin ro metune sengenge meneso dina iki mau. Lho. Angsat. Mandor Sastro. Omonganmu sumbarmu. Kaya-kaya bisa medhoto ini depanmu. Kaya bisa gerati angin. Nek panjane mandar sastra, mandar mitra. Wong sakti wong dik malitik dik daya kuasa. Tanding ana. Ki. Dino minangka dadi pepalangmu arek selor itu. Cukup. Apa awakmu gak kula werto adol karungon? Menawa daerah Mojo Agung iki siji-jine wong sing dipercaya karo Ndara Londo, Mandor Mitra karo Mandor Sastro. Nek dina iki awakmu tak petung sarana api gak gelem, ateges awakmu ngempeng lara jejah pati bangsat marat. Ayo tentono ini papan panggilan ini Mandar Sastro Mitra apa Dino cinta di sulap bumi bukti ada di pelatak muda ya kakak ngomong ya pingin ya ayo hei terang nanti besar kulitmu pun keplayu. Ayo nek pancen awakmu dadi mandor sing dipercaya barek Londo ana ing Mojo Agung nek kon gawe larane penduduk oh tak inger tasik jam oh boleh tasik iki
diangel ya. Itu loh, mungkin kemetir-kemetir lali be alamat. Mandor-mandor. Oh, mandor-mandor. Sudah tak kongkon menjojok aja. Apa itu menjojok? Ya wis pokoknya langsung teko gitu, tuan. Seres pandek keres po. Oh, Horis Beyes, ba. Ain surdekwer, surdekwer. Kopral itu en kamu orang. Yes, yes, yes. Lucu sekali, hur. En sur, sur, sur. Doro! Kulo sing dugi, Doro! Penda
njaluk tolong nang lurah kaito. Isok ga isok kongkon ngandani mantule iku. Gedene kongkon nyekel ngono. Nek gak gelem lurah baito. Wong lurah baito iku wong ndoro. Londo, aku sama gledek ndoro. Nek gelem pen kae bebunga. Pen dadekno wedono ana daerah Mojo Agung. Lah yo ngono to. Siji-siji dalang njaluk tolong karo lurah. Ento, lah ngono. Cepat kok bagus. Kimo iki lak mantu. Pean nek ngene to londo ndoro. Saya tadi kan sudah bilang. Iya. En itu bawa Mandor Sastro sama Mandor Mitro ini pikirannya 7 orang. Bener. Kalau sudah kita berjalan itu persyaratan yang seperti itu, nantinya Dimo akan meninggal. Minta hadiah apa? Aduh. Nek aku Doro, hadiahku lucu tapi aneh. Apa? Apa? Aku kepingin duwe bojo wong londo sing ayu-ayu. Jangan khawatir. Opo akeh. Kalau kamu minta istri dari Nyonya Londo, saya kasih yang cantik-cantik. Saya kasih tambah satu. Banci dari Belanda. Banci. Wes. Bapak Sastro dengan Bapak Mitro. Iya, Ndok. Semua kabar yang saya terima, N itu harus segera saya masuk ke dalam Selorjo, menuju ke rumah baik lurah Baito. Oh, Nota. Yes, Ten. Iya. Nek Doro Londo budal nang Selorjo, kula balik nang pabrik Mojo Agung. Ngono. Yes, Ten. Doro, silakan. Taliman kabeh, Doro. Saliman kabeh. Dan itu Kapten, bagus orang-orang itu punya ide. Ya? Mobil siapkan. Siap. Mari kita menuju ke daerah Mojo Agung, menuju ke rumah Lurapa itu. Siap, Kapten. Bobotan iki tambah cilik.
tambah suwe tambah gede. Sapa sih karena bapaknya nanti tambah cilik lah, ya lucu tambah suwe tambah gede. Makanya ojo ngomong kasar karo anake. Loh, wadahku ngene iki ora kasar. Yem. Aku takok mbare awakmu ya. Janjane kok nembe gimoe apa sih? Maksudnya bapak niku ya napa? Cintane tresnane ngoten ta? Iya. Di tresno lahir batin, Pak, ujine wong bojo. Wong aja nurut tresno tresno tok. Umpama kan marane bapak karo ibu. Gak mungkin kedadian kok ngene. Kalau tinane, Nduk, nek wong tua njlomprengno anak marang jurang kanistan ora. Membahagiakan. Tak kandhani. Sing biyen iki gak usah diungkit-ungkit. Saiki giyemi kahanane wis bobot. Wis bano arek seneng dikapakno kate. Kok jenenge wong tuwa? Aku kuwatir. Kuwatir apa meneh? Bondo sak meneh kae gak kanggo sapa-sapa, kanggo anakmu. Lah iya, makane wis gak diungkit-ungkit wis jarno ae. Arek padha senenge bano apa maneh wis bobot sampeyan gedene ya aku. Wah, sampeyan iki apa, Bu? Bu. Diatur supaya penak kok malah ngewangi si giyem kaya ngono. Angel ngomong karo bapakmu iku angel. Iki karepe bapak ya. Pan kudu manut. Sing ngukir jiwa ragamu bapak. Ngerti kan? Manut sing yen apa sih, Pak? Kula niki. Bila mana perlu gak? Usah karo gimo. Tinggal lagi mo. Pak, lho. Pan iki pundi to? Kula niki bobot, Pak. Lah dhewe ninggal, lah nek kula ninggal gimana berarti kan kulonku rondo, rondo bapak tuh ya nopo. Aku ngerti ini sekabehku, sebab kepalanya bapak ini gak ada telu kejopo si jigimo. Lo lari jalo tundo kabeh, manut aturannya jigimo, gajinya ngono itu. Pak, kan jigimo ini ku berjuang pak, belo, wong cilik rakyatnya dewe. Kalau bapak ini ya nopo. Kan ini udah bu, ojo nganti aku emosi, ojo nganti aku naik darah. Kandane lho, atur. Lah pendodok niku anggone lak bener sih, Bu. Aja direken bapakmu, bapakno. Ya bener bojomu ta lah. Tambah ngatok kali londo. Lah iya aku gak kurang-kurang londo, nggih mung ngandani wisan. Belanono pendodokmu lho. Mantumu iku lho bener carane. Wis tak mongin bala aja direken. Bapak ngomel lak wis, bala. Gak direken. Wong arek. Lah kan belane sih. Anak belane sing gimo mangku. Lah menjane gimo bener kok isone lapet ya Pakno, anak ayo kahanan bobot koyo ngene. Bisa gas ya. Siji antara loro. Kowe manut bare bapak ora kudu kepenak. Tapi lek gak manut, ngene tunggu apa gini. Pak. Pak niki wis pundi to? Sakang kalah sing pengen kula, Pak. Lah kok niki kahanan bobot. Dikirim barang bangunan, oh, dikirim duit dan liurnya.
Lapa? Cung, gini nak. Gini gini. Kalau po, bapak kali ibu kok ngetok keket ini ada masalah. Lunggu nak. Iya, lunggu nak. Ngomong dewe aku gak ngomong, tegok. Gak ngomong, Mbak? Gak tegok. Kakak ini, Mbak, ya? Iki jelas cekak cukupi. Arek nom-noman jolo tundoy kok pandegani. Masalah adiknya pabrik gulo. Tunggu jauh agung. Samulan soko itu jauh dati lo kaget. Terus seneng hati, bojomu saya gantung gini. Kemungkinan boleh sama-sama. Diusir karo bapakmu tuh. Aku ora sudi dibalas sing modele koyo ngono. Apa meneh koyo awakmu? Kepalane bapak kok jumbo awakmu. Nggih, kapunten. Bapak Lurah Baito. Nggih, para sepah. Sing sak mesine sampeyan iki ndukung. Kula niki berjuang. Ya. Kula kan sambilani penduduk-penduduk tak kiwa tengene Celorjo. Cepat nopo, Pak. Sakwi selondo damel pabrik kula teng kene mulih. Kathah, Pak. Penduduk-penduduk Celorjo ngambut gawe tengene pabrik kula teng kene mulih. Iki kathah sing lara, Pak. Kathah sing mati. Cepat nopo? Ngambut gawe tanpa bayaran, tanpa upah, Pak. Nek salah diajar kaya rada. Wah, iku lak jaremu momo. Lah, sapa sing manut yo akeh penake. Kula semerap piyambak, Bapak Polwo, kula nggih Pak Lurah Baito. Kata penduduk-penduduk kula wasaken nyambut gawe. Wes saiki ngene ae. Nek kon manut bare bapak, kon katrem lho kene bila menapa perlu bojomu tekan lorene. Sing baku manut nyambut gawe karo bapak. Timbangane kula mandhep tatarane bapak luwe becik kula mboten tenggrong iki kula waktu tenggrone bapak iki apa-apa ora apa-apa kula mboten bener tutip bojoku kula sebab mboten wonten tunggal kali bojo ingkang kula tresnani nggih nyoganipun bapak lho apa itu lha sakarepmu Bu sakarepmu nah ibu njaluk sepuro nek sampelane awakmu le pun iya nak pun kata-kata saya dipikir kurang-kurang aku ngadani bapakmu lho nak nggih kula suwun iya nak ibu ateges swara tuwa kula iya nak nggih pendonga sampean kemawon kula suwun mugi-mugi kula berjuang iki saged kalasan iya wis tak dongakno nak tak dongakno heeh sak tinggal aku tak dongakno nak iya jogon bojomu ya nak kula abot kali bojo. Aku ngerti nak, kebangetan jane bapakmu. Sampai anak iki abot telas lho sampai anak iki kondo teko makene. Kok ketau wong tuwa aku Jawa wis ana nek kono nek desa iki kok opo. Timbangane kula pisah. Kali bojo kula. Iya nak. Luwe becik bima tumekane pati. Wala nak, gede tresnamu karo bojomu nak. Iya mesti hati-hati ya nak ya. Wajar banget. Iya. Selamat datang itu Bapak Lurah Baito. Ember dem aja, weh. Halo. Tamu agung. Aku iki kurang-kurang ambek bojo Jawa, barang tak turuti. Gawe kopi ta? Nyonya, padha waras ya. Iki opral oker. Ya. Durung demek, durung demek, alamanya. Durung nempel. Durung. Podho waras ya. Oh iya larang. Iku janur gunung, londo-londo munggah nang pendopo kelurahan Selorejo iki
janjane ana perlu. Bapak Lurah Baito, saya kasih ini tahu ya. Bahwa Belanda akan mendirikan pabrik gula di daerah Mojoagung. Ternyata ya, ya, itu ada yang menghalang-halangi. Lain tidak adalah putra Bapak Baito sendiri. Masuk alam antukus gimo. Yes, Ten. Oke. Dan terus karapannya, dorolondo ya apa? Kedatangan saya kemari dan itu satu. Kalau Bapak Lurah Baito bisa memegang Timo, langsung saya angkat, saya jadikan wedono di daerah Mojoagung. Tak jadi Lurah Leserejo, tapi jadi wedono untuk Mojoagung. Oke, saya. Bisa nyekel mati untuk urip anak Lesigimo. Tapi kan Bapak Lurah Baito dan itu hur, kalau tidak bisa, beslit kepala desa. Saya copot, saya berhentikan dari barang. Yo sabar Durolondo yo. Bapiku gampang, sepele kanggo di Lurah Baito. Elek apik gimopo jari aku. Kalau gitu. Jari aku to ya. Bapak kepala desa. Baito. Sekarang saya tunggu di tangsi Belanda. Pagi atau sore supaya dipegang itu entibo. Yo aja kuwatir Durolondo yo. Beres, akeh beres iki mangura. Selamat tinggal. Yo, selamat jalan. Kopral. saulan pisan gelek kok wong tuwa iku radang-adang kayane anak
mau ditekani tok ngono lho, ayam dodo mentokku. Masuk aku jenenge anak lanang. Gantelane atiku wong anak lanang muk situ. Kudune duwe pikiran ngono lho ya, mbok karo pan. Lho. Monggo.
penduduk-penduduk Selojo ngantuk tak kira tengene. Nggih, mugi-mugi kemawon berjuang kula niki saged kenyataan. Ya muga-muga kelaksanan, Lek. Wong tuwek mung ndongakno tok, iki pangestu tak dongak-dongakno aja sampe kene alangan apa-apa anak kulanan. Coba kula sing tak jaluk. Nilai rumangsa bunga lan ayem mat. Nek bapak barek emak iki ngetujone, ngrestoni aku berjuang mbelani wong-wong Jawa. Ya apa le wong kon iku ya anakku ya apa tak tetep tak belani. Alhamdulillah. Ayo, rewang-rewang ana cegelek. Iya. Rewang-rewang ana tirakat. Iya, Le. Muga-muga aku berjuang iki, Pak. Ya, gak suwen ngusir bangsa aku Dolondo ana ing bumi Pulau Nusa. Iya, iya, Le. Apa maneh, Pak? Sampeyan dhewe lak yo ister. Iya. Penduduk-penduduk. Iya. Nantu, selawetjo, saki watangan ini, kabeh dipaksa karo mandor sastro karo mitro supaya nyambut gae. Gak dikai mangan, nah, gak dikai duwe, lapo yo gak luwe. Iku tatanane rondo, Pak. Lah, mestine nek wong nyambut gae, iku lak jagakno anak bojone nduk omah. Kayane penune kanggo apa, Pak? Kanggo mangan. Gae, Pak. Lah terus ya apa lek gak oleh bayaran nek salat diater mulane akeh Pak. Penduduk-penduduk ngantur selo-selan tak panunggalane sing nyambut gawe melok londo gawe pabrik kula ana ing Mojok iki akeh sing nyandang toko. Iya. Ki sing dak tak kelok ngendeng atiku Pak. Heeh. Nek sajane aku ya seneng kok Pak, seneng. Nek londo iki gawe pabrik kula seneng. Neng tatanane sing gak seneng apa. Lah terus penduduk ngantuk iki ya apa lek amre iso bersatu ngluntak. Lah iku lho Pak. Iku yo dadakake pikiranku. Apa yo gelem penduduk-penduduk ngantuk iki berjuang karo aku ngusir bangsa londo sing ana bumi Pulau Nusa. Lek ngono wong wedok-wedok cek dipimpin karo mbokmu, wong lanang aku sing alhamdulillah. Nek ngono bapak barek mak utawa mbok iki ndukung aku. Iya, Bu. Melok berjuang dimo ngusir bangsa nakute bangsa loro. Aja sampe mari Pak pabrik iki. Aja sampe mari. Nek sampe mari pabrik kula iki waduh Pak. Tambah gak karo-karuan nasibe wong Jawa. Tambah soro Pak. Dek. Iya, Kang. Wes. Ayo. Nyambut gawe bebarengan karo aku ya, Dik. Aja wedi kangelan. Senajan terus dina mangan dina gak mangan. Aja sampe sampean sambat gitu ya. Ngene iki pancene berjuang, Dik. Berjuang tanpa pengorbanan tidak akan mencapai kesuksesan atau kemerdekaan. Jadi ya? Iya, Kang. Nah, saiki kok wis masak aku tak leren-leren dhisik to makene ya Dik ya. Aku tak adus. Lah, mbok kan wis masak. Wis, wis mbok masak men. Saya menadus sedo dhisik, Kak. Tak cepane mangan. Tak jane aku ya gak luwe kok Dik. Tapi mbak iki wis masak. Lah, sampean iki dhewe ya sakno karo aku. Ya gak apa-apa. Nek sampean nyiapno aku mangan yo aku tak pakane. Saiki aku tak adus satu sithik iki ya. Pak, Bapak, aku tak adus dadi. Sik, aku tetep-tetep sik griya bojoku iki. Ya. Aja sampe, Mbok. Griya iki kesandung paribasane. Ya, tiba paribasane. Aja ya, Pak ya. Jaga sing temen. Pak gak ana wong wedok sing tak tresnani mung kejaba griya, Pak. Iya iki wis gak tak anggap anak mantu, tak anggap anak. Syukur. Syukur bapak nduweni pikiran sing kaya ngono. Jumbo karo atine anak sampean dewa. Aku arep alam dunya tak rumah tangga karo gawe nawara tak endengake pati kula. Tak atus iki ya. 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 Thank you.
pancene ya apa meneh mbokmu jenenge anak ya apa ya wong anak kula anak polah bapa kudu kepradah lha iku critane ngono iku dadi anak polah kaya ngene iki wong tuwa aja meneng ya mbelani anak nek anak bener nek anak salah ya mau bener nok mau nyalah no anak niate niate Iya, om, geng mau kau? Oh, besan, buatmu. Besan, mau kau? Ya dong juga yang nggak ada. Geng, ini kaget, Diko ya. Diko sekalian kaget kalau ngeriki nih. Geng, kok sampean kok ruruh? Tetap tunggu. Iya, jalur gunung kan tuh. Wah, nyuwun sewusan. Iku lo dodo. Kalau dodo temen-temen kalau ini salah kalau yukun diku kali mantu diku termasuk anakku lo ini kalau semantan aku lah jajaki artinya gimau kalian sih gim yukun kulo teman-teman podo trisnane epok-epok kalau tundungnya Inggris itu ketun keduung kalau ini langgi ini kewau mantun meriki pacene kok jenengi diam nih ku mboten kula anggap anak mantu nggih kula anggap anak kula dhewe wonten mriki nggih saniki nggih kersane ngelumpuk ten griya mriki mawon nek mboten nggih pun ngoten nggih padha-padha ning ngika ngene pemanggih kresna padha-padha nggih nyuwun sewu lho nggih besan sekalian nggih nggih napa gimo antara diam lejak ngantuk kula mbok kleru salah pun padha-padha kula salah Patenono purun kula, kula salah nggih. Mangke jenengan ribe nggih. Ibu taman. Oh, nggih. Jenengan ribe sepatus purun mantuk nggih. Oh, ngoten. Ketun keduwung nggih kula. Ngoten ta. Nggih, kula ambek kula tapi tak rungok-rungokno. Oh, berarti cekak cukupe besan mriki niki badhe muruki diem kalian gimo. Nggih, kula dipaido ibune geweger mboten karu-karuan niki, Pak. Jenenge nyoba atine gimo kalian diem yoga kula teman-teman Trisna napa mboten nyatane lahir batin san Trisna niku sami jenengan kale boke niki lho nggih nggih kula kale boke niki pokoke kale anak mantu mboten kula anggap mantu tapi kula anggap anak lah sak niki jenengan dugi mriki cekak cukupe badhe mendhet gimo kalian gimo kale diem napa perlu gimo kale diem kula teluk mriki Kulo rantos Jawi ya. Lah katon Jawi piambae sungkan kali kula nggih. Oh ngoten. Sampeyan kandhane nek kula ni nggono ndodo kesalahan kula. Oh ngoten. Nggih nggih nggih. Patenono purun kula. Oh nggih nggih. Nggih. Kulo rantos sing ngriku nggih nek enten yen celuk mawon kula lebet. Oh ngoten. Nggih nggih nggih. Lho ngene iki lho mbokmu ya. Ngene iki terus dhek jalur gunung teko nang kene ngaturne keluputan sak durunge. Dia itu kesalahan karo anake karo anakmu. Lah nek kuwi nek gelem ya gimo dijak mule dhek ngaturne. Wis pokoke dudune kesalahane lah. Ngono. Ora perlu anakmu celuk nek ngono dhewe. Heeh. Le. Ma. Ge, Pak. Eten apa? Lah metu adino le, wis mangan ta, Mang? Nembe kula mangan kali bojo kula ki, Mbak. Nggih alhamdulillah bojo kula kiyem niki nggih mangane kathah Pak. Nggih ngapunten Pak nggih. Ya iya mau ulah-ulane mbokku ya ngono iku le. Nggih. Wong desa kok enake ya apa? Wenake. Mbok iwak asine wenak. Kok atene jangan asine matuwe ngono iku. Ya wis atune jane jangan asine Pak. Ngomong-ngomongan sing apik kene nek apik ya dinggo nek elek ya rasa dinggo le. Ya enek bojomu enek awakmu gak apa-apa iki seblak kotang. Ngono lho kene awakmu lungo kene lah bojomu cek ndek kene. Apane podes? Heeh. Mau? Ono apa, Pak? Gua sing penak. Oh, enak-enak aku mangan karo bojoku kok. Kaget bengak kok. Iki ono apa? Ngene iki mari enek dayo le. Orang saya, saya wong di pak. Yo, ucu-ucu kok taruhnya jalur gunung. Oh, nggak tahu ini kok Rene itu jalur keluputan yang aku. Jadi ini dia ngaturnya luput, ngalih kesalahannya. Apa pak? Gak onok maneh, yo moro tuh mamu le. Bapak. Bapak,
bapakmu lurah Baito. Yo jekem-jekem ning ngarepe bapak karo mbok jare njaluk sepuro sing akeh. Aku kladuk duga karo anak diga kali anak anak kula tak undung minggat ngoten jawane. Terus yen opo? Terus awakmu disusul mrene arep dijak muleh. Wong loro karo le jak muleh kabeh. Karo mak dijak. Heeh le. Aku kaya-kaya gak kerasan duk daerah Selorejo, duk gane maratua, lurah Baito. Iya. Aku kerasan di rumah gini, duk ngantoe, Pak. Aku mau balik nangun di Selorejo. Duk langun ya, Dik, ya. Kacane nunggu begini, yo. Masih keadaan kalau gini, tapi ini ayep, ya, Pak. Loh, ya. Bucaku diri ngomong kaya ngomong. Ya, karepu, ya, ngomong. Najan keadaan ini, Bapak, bernaki. Pak, ribasannya nunjau, Pak, ya. Sedina mangan, lima dina, wotan mangan. Ternyata, ini, bujuk lo dinyadari. Remen tegak iki. Timbane tengene Selorejo, Pak. Karepku yo ngono wong jenenge anak senajan bapak gak duwe awake dhewe tanggung jawab anak mantu karo anakku dhewe wis tanggung anakku dhewe. Lah sarene wong e mrene iki bapakmu njaluk apa kelutan karo bapak yo karepe njaluk sepuro lah. Awakmu dipeksa. Saiki nanti mertuaku. Dinteni nok ngarepan lu apa perlu tak celuk kon rene? Ya sak mesti kaya ngono. Omong-omongan cek enak. Iya iya iya. Apa teman-teman dhewe iki gelem nyambut gawe karo aku? Jenenge aku ya kuatir lho, Mak. Iki niki kantor niki, Dok, arek ndika. Arek awak mulih. Pak dodole bapak salah. Salah bapak wis tak percaya. Patenono bapak iki lega lilo. Ketokon gurune bapak. Lenggono salah bapak mbare awakmu karo anakku. Aku menjajaki hatimu. Monggo omong-omongan Kang Sae. Sampean temen ta, Pak? Lahir batin diseneni karo ibumu. Sampean tujuane tenggel iki sepisan sampe nyatakaken bujuk lo giyeng ngapapun ten giyeng ngaku pimpinane bapak nyuwun pangapura kaliyan kula sebab bapak nalika semanten tansah ngelok-ngelokaken kula. Iya karena gegabah itu boten asal mandhegani wong Jawa sing nyambut gawe melok londo ndamel pabrik kula ten daerah. Bener le bener iya. Terus sampean sak niki pun temen bapak. Loh, lahir batin wis tak ikhlas. Ikhlas bapak e patenono. Nggih. Nek mati goro bare awakmu, ya nduk ya ripin bojomu iki. Bapak maro kula-kula nggih lho apa itu. Niki saestu sampean pun mboten belani lonto tapi sampean belani kula. Iya iya, sakarepmu saiki. Sakarepmu. Mantu sampean nggih dina berjuang nggih ngusir bangsa kondo tenggene bumi kula nusantara bener iya ndak jane nek londo iki tetep Pak tenggene bumi kula nusantara Jawa niku penjajah lho Pak daneo nek londo terus-terusan ndukune tanah Jawa rakyate Pak wong Jawa sing dadi korbane karo londo bener apa dene pangucapmu ya. Tak lompo iya, bener. Bapak lahir batin, kepengen nyawiji, nyambut gaya bebarengan, kali dimo gimantu sampean, ngusir bongso nakuto gimbongso lompo. Nah saat ini, bapak dugi ten rompo emak kali bapak kula, mumputin nolong kula. Iya, iya. Nah, kula supados bangsul male, tenggriya Selorejo. Iya iya. Tenggriya bapak. Iya le. Tanteni tanteni kudu le. Mboten. Pamitono karo wong tuamu. Mboten ta. Heeh ya. Nggih Pak. Iya. Ya nduk ya. Nyuripin bojomu gelem ya. Bapak ing lenggono salah. Wis nggih sak nggih. Nggih nggih. Nggih saestu lho nggih. Dek. Ki awakmu klebu siji aku. Klebu bojomu. Terus nek bapak saiki wis jaluk sepuro karo awak dhewe. Terus bapak saiki
ngejak awal dhewe mulih nang ngene Sawarejo opo sampe dadi lebat e. Wala dek, kaya bujukku sing tak critani. Nek bapak temen-temen dalu sepuro karo awak dhewe, terus temen-temen dhewe iki kepengin nyawiji karo aku, nyambut kaya bebarengan, ngusir bangsa Nakuta, ya bangsa Londo. Diare apa mana dek, wong aku iki kelebu anak, anak mantu, kepengin dudulo darah bapakku, karo wong tuamu ya para tuamu. Pak, ngeleh. Barek mak bisa. Pendungo sampean sing tak jaluk. Iya, ya. Dina iki aku ya tak mulai maneh. Nang ngelen celo. Ya sing mulai karo Bapak opo? Kaya-kaya marang tuwa lurah baito iki wis ndudakno kesalahane. Iya. Bener-bener dheweke kepengin nyambut gawe karo. Heeh. Ya, Le. Pak. Ya. Tak durunge aku mulih nang ngene marang tuwa maneh nang desa Reda karo bojoku. Sampean rilang ngono Tegalek ya Pak yo. Iya iya iya. Tak Tegalek. Rilang ngono Tegalek ya Pak yo. Rilang ngono tirakat. Iya. Muga-muga anak sampean dino iki ora nemoni alangan sawit. Iya, amin kan ya pokok. Cukup siap. Ayo pamito karo mak, pamito karo bapak. Iya ya, hati-hati ya Dok ya. Pak. Iya ya. Aku dalam bentuk utar. Tak dengar nolih. Suka aneh alangan nopo-po, seger waras. Bentuk gak sampai cetak jalur. Iya. Kok adik kurang kepenak sih mah? Aku balik nang oleh selor itu. Kayak aku kepengen dok mangantu cepat popo. Dok mangantu aku bareng bojo iki pancak ayem. Ora ono pikiran sing macem-macem. Lah nek umpama sampai aku balik nang oleh desa selor itu. Terus ono masalah-masalah iki lak ndadekno pikiranku. Ya wis ngene ae Le, nek masalah apa-apa ya awakmu ndang mulih cepet-cepet ngabari bapak karo mbok. Wis nang omah kene tak riwang-riwangi Tegalek gak enek alangan apa-apa. Ngono ta, Pak. Ya wis ngono. Aku manut karo bapak. Iya, iya. Bapak sing ngukir jo ra kang. Aku manut bareng mak. Sebab mak sing lairno aku. Mak minangka pepundhekku sing sejati. Iya, iya, letak. Tak ite ini, kaya banyu ini. Mbak menawa tangga-tangga kita kon, lho kok tuh mau dimol, disusul mertuane mana? Iya, iya. Mulai nang Selorejo. Iya, iya. Sampai ngarek nonoman, lho ngane ngantuk ini kape takon karo aku. Nanti, Pak, Kang Bimo kandang nono nek aku balik nanggone Selorejo. Iya, le. Nek panjene penduduk, atau arek nom-nom kene kabeh kepingin nyawiji nyambut gawe bebarengan karo aku ngusir bangsa Nakuda ya bangsa Londo cepet-cepet kok kei kei ro karo iya iya le kok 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 nang sing ora jelas le tak dene kaya banyu mini le kene alangan opo kok lakumu seger waras kene alangan opo kok aweto selaminipun gesang no alam donya ayo ditunggu no omah aja ana alangan opo kok ayo thank you.
seneng rasane koyo lego lilo ya. Es rasane lego lilo lan batin. Sadar koyo ngono Pak, matur nuwun. Yo ngono penjaluk kuwi kok ambek anak. Aku salah. Lah iya, makakno iku. Aku gawe nopo opo sing pait anakmu wono. Tak turuti. Anakmu. Saya sampean njaluk opo tak turuti lah ambek anak iku. Iya, temen lho, terus karo ya. Ya iya. Lho, ngono ngomong-ngomong karo bapakmu. Tak ini kok pinjam kopi pait jarine. Cegal-cegale. Ya. Rumangsa seneng awakmu ya. Nggih, Pak. Karo sikimu, padha tresnane. Dasare padha tresnane. Nggih. Aku duwe mangku gimor ngono seneng lho. Oh, umpama gak seneng lapor tak parane maneh. Kan wong didoyo. Ya atiku lho Kang Gimo niku. Didoyo bojomu. Lah iki salah napa ngian kalian bapak? Lah kok kowe mbake londo-londo ora apa-apa, ora tegas sih. Pemane gaman-gaman ora cerdas. Nggih, Pak. Iku mosok gede ati iku. Tapi wong jenenge menungso. Mosok lupa pengapesane dhe. Nggih, Pak. Bali mau tenten pengapesane kados lagi mone. Kosongan nggih pun mati kepriyen, Pak? Pengapesane bojone opo? Nggih, mboten kena liya-liya nggih pusakane niku. Teko pusakane dhewe. Nggih. Aman. Ngene to ya. Bojomu wis siram jamas ya? Wis suci? Kau kata dua anak ya, calon dua anak itu kudu siram jamas supaya awalnya suci, cek gak suker. Aku ini gak ngerti ini pamore pusakanya bojomu. Bisa mana perlu ya, gimau tak luar ini ya oleh. Ya jombok nolnya gak oleh ya gimau kondri ini. Oh, itu pendeta kena? Iya. Pak, kamu ini cuman pusakanya gak tuh? Oke. Ya hati-hati ya, gak oleh ya, bojomu jeluk rene ya. Wis rumangsa lega. Lega lahir tumungsing batin. Tapi gak ngerti artine lurah baito. Ya, dudu apa-apa ganggu. Oh, iki. Kawudan pusaka termasuk tindih jolo tundo kuwi. Karena pusaka iki bojomu diapa-apano gak makan iki. Nanti bojomu. Niku tak sik adus. Wong ana adus siram jamas ya. Nek wis siram jamas kan metu. Oh. Heeh. Tindih jolo tundo. Sebut pendekar jolo tundo ya. Nomong-nomong jalur tunduk mogok kabeh karena mantu kusik. Tapi karena diambil di tangan gelamu tak leno. Aduh.
panas mati aku bangsat keparat lurah baito kurang ajar bojoku kiye wali-wali awakmu betuna pengapesanku ateges awakmu radeni rasa tresna batin karo siki nyatane kowe sumpah nyatane kowe ngomong kepengen nyawi dawet kowe peparakan karo aku teh iya nek koyo teko mentol awakmu awakmu cukup bisa aku kepengen wong tua aku sopo yo nang wong loro iku rasane
Darine kula mati, Bos. Iya di mana, Bre? Kula tetep-tetep kalih bojo kula. Oh, ya aja ngomong tadi. Mboten kuat. Mboten kuat kula, Bapak. Panas. Panas kok. Sing damel kula kapejaten. Nggih mboten-mboten tunggal kalih. Nggih, moro tua kula. Lurah Baito. Thank you.
saiki wis tekane pati. Lah ya iku. Seneng rasane atiku nek Kimo iki wis mati. Lah termasuk nek mati pabrik jagung iso laba. Ngadeg terus. Iya. Gak ono kepalange. Iya. Mula dina iki aja kesuwen. Awakmu karo aku ayo munggah nang tang sini lonto. Ngomong jaluk kebunga laporan. Ayo kesuwen. Ayo. Papan dununge nek mati di kuburane. Lho mbok menawa ana dina kang becik, aku tak arep nyekar nang kuburane wong tuaku.
kene keturutan apa sing dadi kekarepku ngono lho, Bapak. Walah, Le. Yatmo, yatmo. Nek awakmu duwe kekarepan koyo ngono, Le, ya. Iki sajane ngono, apa iki ya ngerteni sapa wong tuamu lan ndi dununge wong tuamu. Tapi apa iki gak wajib le dunungno sing kaya ngono iku. Sing becik engko ae nek ibu rene, nek ibu wis nang kene takono karo ibumu ya. Iya, ya. Saiki awakmu areo sak untara. Pisan-pisan goroh karo anak ya. Engko apa sing ditakokno lha aku ditakoni yem. Aki ki sajane nuruh le, tapi aku gak gelem nduduhno nek gak ibumu dhewe sing nduduhno. Maksud nek tanggo bapake bapak. Yo yo wis kandhanono apa anane bapakmu biyen. Wis mangan tanteno. Wis mangan ale. Gondok tapi aku nek sampe duduhno. Lho, ayo. Ayo. Duduhno apa sih le walah. Diem. Ya duduhno tah nduk, apa sing dadi karepe anakmu, ya? Iya lah, Bu. Nak, awakmu kok cicit tapi aneh-aneh. Saiki rakono awakmu ya wis percuma. Nek awakmu kepindro wong tuamu lanang lu wis gak ono. Nanti mbok golek nanti. Tumekane pati, Bu. Wong tuamu wis tumekane pati. Lah, critane apa, Bu? Sampai tumekane pati. Bapak. Critane. Bapakmu iku dia dipateni karo mbahmu dhewe, Nak. Sing mbah sapa, Bu? Yo, bapakne Ibu. Lah masalahe sampe dipateni karo mbah. Kan ono critane. Mbah lurah senang. Heeh. Mbahmu iku ngathok karo londo. Lah bapakmu iku gak gelem, Nak. Heeh. Dadi mbahmu iku dipateni bapakmu dipateni karo mbahku. Mbahmu iku munggah pangkat ngono lho, Nak. Melok londo iku ngono. Bu. Nek ngono saiki ngene. Kau ana sing nyambung watang mutunge wong tuaku ya kejaba aku ya temu. Mulane dinane iki aku iden ono. Tak dolekane, Bu. Le, nek anjene awakmu duwe karep koyo ngono ya. Ndak ideni le, ya. Iki tinggalane wong tuamu le, ya. Pusaka iki ning diwarangkane kurang ngerti, ya. Ning sejatine wong tuamu matine ya mergo pusaka iki le. Iki tambah ono ya, le, ya. Bu, ada enak yo. Karo Mbak, ojo sampeyan karo Pak Karim. Yo Rim. Mulan dinari iki aku njaluk pamit karo Ibu, karo Bapak. Yo. Aku arep goleki sapa sing mateni wong tuaku sing diarani Lurah Baito. Lurah Baito iku mbahmu ya Le ya. Nek anjene awakmu kepingin nyambung watang utunge wong tuamu nunggak semitungi dek wong tuamu ya, nak ideni le. Aku tak budal mohon pamit saya pamit ayo ya mau ya bapak sakwise awakmu ndak wenehi piandel sikepe wong tuamu le aranmu yatmo bakal ndak tambah ya le ya yatmo pendekar jolo Tak patah ini. Lagi kiri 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 ini. Lagi ki
dipaten pinaten nyandak nang mbah nyarpe dipateni iki lah yo apa sakno awakmu lho nduk yo tak nututi mawon awakmu tutih yo nduk bareng-bareng. Itu karundoro londo eh sastro mitro lho aja nek guyu laka-laka hati jeneng ayo papakan opo iki lho lakune ya ana pawongan sing jambal aku karo aku tro. Pendekar Gunung Jolotun. Nek wis ketemu Mitra. Perlu tak pateni soal ati cendek-cendeke lho to. Lho, iki. Wong sadi bener sing diomong karo Ndara Londo. Ana arek nom-noman sing gak seneng nek Ndara Londo iki gawe pabrik tepu ana daerah Mojoagung. Ya jawabmu. Sapa jenengmu? Ya temo, ya temo. Pendekar Jolotundo. Lho iki ya pendekar. Tau. Lah kok iki. Dek piadeke ndak candek dukur gak dukur. Siji ku sapa? He. Aku ewangi yatmo. Dol kare. Tegese dol kare. Nek kadung dodol gak kena direm. Eh, rip. Ojo kate gawe mikir. Mikir. Kae somangan nawareg nyandang koto nek gak melok bong soal ndawang kok gelani kelathuk omonganmu. Kon kaya-kaya ndadani aku kon jelas bandamu kon gak tak bandani donya blono tak bandani kajak laweane aku. Oh bangsat. Ini iki kon gelem nganut aku tega gelem nganut tega Baito, ayo. Kau ni mati.
sumber-sumber Baito, Baito. Kalau terus siji Baito ya. Mapan kebenaran lurah Baito. Dinane iki awakmu tak mateni perlu. Lho, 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 gelem apa nang? Kan maneh sing mateni wong tuaku ya kejaba lurah Baito. Wis tak patenane, Bu. Yum. Dodom mbah salah kalau semono, tapi saat ini ngelenggono. Ngelenggono kleru, mbah. Ojok nak, ojok di pantai dia. Awakmu, jari ini nyambung watang kusungi wong tuamu. Nuhun sewu. Oh, iya, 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 moko. Nyambung watang kusungi, ojok. Ojok nuruti. Ojok mbok terus-terus. Nili, senadiano kaya ngopo, iki mbahmu ya leo. Sing ngukir jiwa ragane ibumu. Lah, mulane ana awakmu ya mergo ana ibumu ya le ya. Niki. Ya apa-apa, Pak Lurah. Nggih, nggih. Sampeyan punya jari, nggih. Terus putu ndika niki sing mecang-mecang niku kula. Lah, anak sampeyan, mantu sampeyan pejahe nggih wonten Jala Tunda. Lah niku pianggele mantu sampeyan nggih pusaka tapak liman sing kula paringaken putu sampean nggih yatmo niki mulane niki kula jului Pendekar Jala Tunda.